Iki. Iki. Mas Agus. Awakmu ki lek tanggapan ing singgano mesti sing tok sanding para wanita-wanita cantik. Iki mau aku ki menyapa lho. Siti Aminah di bab hitam kuwi lho. Sandinge pacare. Oh bukan. Pak Gun. Sik jomblo Pak Gun. Pak Yon jilbab hitam sik jomblo nggih. Ah ya. Ora apa-apa. Awake dhewe iki permulaan yang berarti kita harus menyapa penonton warga masyarakat sing-singan singgahan. Ya ora omong Dik. Iki lek menanti awake dhewe pirang-pirang sasi. Omongnya lek lho danongane ka lho. Termanis di dunia Mas Yusika kudu enek ning kene. Tepuk tangan. Dan temanku yang sangat ganteng dari Surabaya, Agus Monyet. Lawe asli. Awakmu tok lemun bos. Monyet-monyetne. Yo rama itu. Iki anake sapa diculne? Sopo iki anake sapa? Matane sapa lek gawe penak bosan dicul-culne. Kok jero ngene. Sini. Kok kedemen ya? Sini. Sini itu rawani. Loh. Hari yang istimewa kanggo desa Singgahan. Yang termasuk adat istiadat orang ninggalin. Membuktikan bahwa lurah sak perangkate warga masyarakatnya kompak seni budaya nih orang lali dalam acara bersih desa. Dan luar biasa ngerti desone. Desone ben resik saka penyakit. Sangke resike nyambung dalane wis ditembel. Ya luar biasa loh ya. Nyambung. Loh. Singgahan iki Ampuhe piye? biyen sik gragal kok ya. Alhamdulillah. Tahun iki iso ditembel. Iya. Nek ra kok sak nyruwek. Ya apa-apa. Sak nyruwek. Si penting ada perkembangan. 2028 lho dalan ngarep iki Tenan. keramik Mas. Keramik. Ya. Ya ramah itu. Mugi-mugi masyarakat Singgahan Betul. lancar rezekine, Amin. sehat selalu wargane, Amin. ayam tentrem desane. Betul. Yuk kita lanjut. Gas. Mas, yuk kita lanjut.
kasih. Yosika Eka. Yosika Eka. Burine padha kane. Hah? Gedhi dhuwur, Jedur. cilik dhuwur. Cilik dur. Gede dur. Iya. Kayak porang ngono lho. Orang Dur. tapi kan manis. Iya. Eka, Eka. Eka, Yosika. Yosika. Hah. Padha kane, Podokane. apik. Aku tak golek podo Sik tak delok to. Gambarku karo gambar iki delok to. Sing wedok putih, putih. sing lanang putih. Sing ngomong putih dhewe lho kowe. Aku ki lek ning singgahan mesti kok ngisor putih, Kok isor putih kon dhuwur ireng. Ngene iki lho. Ya. Wong lek kudu ngerayu pasangan sing apik. Sing apik jajal. Eka. Baik, Kang. Ning sawah golek tuyul. Nek sawah golek Golek tuyul. hubungannya to? Yo lanjut. Ning sawah golek tuyul. Aku aler you. Isa. Sik tak golek sik kok iso. Nek sawah golek tuyul. Ning sawah gone Mbak Wayu. Mas Jessica padamu. Bisa we? Bisa. Tenang. Bisa. Golek sing luwih Golek iki, Cok. alah kok kowe. Kae to. Ah, Eka. Iki luwih saka Eka. Coba. Bodine ngene. Oke, tunjukkan. Putih. Ya, pari aneng sawah, Ah, jungkuk botol, iya. nah, seliro, Aduh, ayo ngono. Iki ya wanita cantik kok. Lah lek aku to, Gus. Aku pekerjaanku ganong menghibur atraksi tenanan teng-teng. Ya. Oleh sing teko Honda Brio. Honda Brio, Kowe jungkir balik teng-teng-teng. Teng-teng-teng. Satu lungguh sing teko damkar. Slira mon. Wong kaya ngene. damkar mas, Ya iya, prateraimu kena damkar, ora. ini terus ayu-ayu cantik-cantik, Ah, kok pengen dilane damkar, baper aku dilane damkar, Mbah Pur iki pantaran wit keringen alun-alun. Kowe aja kaya ngono. Aku dengan Eka, Mas Jessica, Mbak Eka, Mbak Eka. sudah tukul cilik. cilik, Kamu dengan ini tukul apa? tukul anu, Ringen. tukul kembang, abah, Namamu siapa? palek, Ellen balik. Ellen. Jessica, Mbak Eka, Ellen, Ellen. Mas Agus, butuh, dulu, Sesa. oh sesa, gitu, siapa? Mas Jessica ganteng dari Ponorogo. Ponorogo. Batu Jayan tercinta. Mbak, Mereka dari Jambon, ini dari Singgahan. aku dari Bungkal Ponorogo, Itu dari- ini dari
anu alam goib. Ora Ora dhewe guyon dhewe kan romantis gitu ya. coba yang ngono. Dhewe lek pamane golek kaya wong loro ya Mas. Dintekne wong loro. Ana wong sita dembel tuwek ya karo FRN. Lah ya. Iya tuwek ganang tuwek iki. Lah. Kaya FRN. Batin kuwi aku to. Ngisi Mas aku ngisi. Isi Aku apa? ngisi kayak alun-alun. Jan gue ngisi alun-alun gus ora. Bis karo. Saiki iso. Iki dolan kridane. Gajah. Lek ngedreki aku pas gawe lemah lembut. Iya. Sik, Dik. Om ning kene, ibu ning kene kamu di sini aja. Sik, Dik. Lah kok om iki piro lho iki ibu kene om. Ayah. Nah ayo ngono. Dek, kamu sudah pernah melihat Mas Jessica? Kamu sudah pernah lihat Druwo? Katanya Druwo lho. Iya kan dua loro. Blok pisan lho. Iya, masakan dulu nanti. Bayar lo. Romantis kok ngutang. Isi ini ya Dek ya. Kalau tanggane dhewe romantis utang estah pisan. Mbok kayaan dhewe ya Dek ya. Utuh jus. Aku ki ora ngutang, aku ki ngetes Pak Gun sebagai kami tuwa nggih. Saya kan ki ngasangu kurang lho. Aku rono ki ngetes ternyata ternyata Pak Gun ini wongnya lomo ya. Neng kok iso lomo piye to, Bos? lebih ya. Aku disangon iki malah wedi lho, Bos. Lah nyapa? Lah mesti bayaranku dipotong. Ibarat ngene iku tak potong ora? Ora ya wis ora. Iki jaluk sesuk ora. Endi nekmu? Yo mau ada duit. Nah, yo ngono. Pinter. Singgahan ora ro cah cilik ro duit. Cah cilik kene medeni, Bos. Lah kok iso? Lek diwehi es ora gelem. Ora gelem. Lek diwehi duit ora gelem. Oh iya. Ya wis ngono kuwi lho, Bos. Iya. Pak Gun, sik tak titip ning nggonku ya. Yo, wayahmu. Wayahku iki. Yo, Pak.
aku tegas ora bersemangat iki. Karo iki. Mbah aku Lah nyapa? ganti sliro ora gelem semangat kok. Iki kurang. Ya, aku tak njaluk ae ya. Saiki tak aku ya. Heh, Tak sen semangat. kowe ben Iya, no. ngono sedherek semangat obleng-obleng kan saipul dek kae. Wes. Kaya gawa glugu ya. Sik tawangi. Napa? Apa, Dek? Apa? Apa? Ya sikat suwe ya. Kicau maniane ceklek. Aku dijumpai Brutal. Ngandol cemiti. Yo, Ya. oh. Ora umum. Ora umum. Jangan. gandeng no. Wong iki Nyapa? bapakku ya. Wong iki wong ayem lho, Dik. Wong ayem wong subur ya ngene iki ya. Lengene 2,5 kilo. Apa? Jindo. 4 kilo lah. Ya, ngene omahmu lah iki Aku bakso. porsi tok ya. Nyapa? Aku mesakne ya. Nyapa? Sepatune ngapain nyaprut. Ya ora ngono iki kok bahagia iki. Bahagia. Bisa, Dik. Bisa, Dek. Bisa? Kilen. Bisa lah Mas Cang. Iki omahe kono aku. Omahe ngendi? Singgah. Terus singgah. Bulan kono ya. Iya ya. Sik sekolah ya? Nah, heh. Sik sekolah. Sing sekolah Sekolah apa? anu teknik Magicom. Dalam acara servis Apa? jalanan Magicom Sakti.
dengan PSG Madang Budaya. Akhirnya ayam ya oke. Iya, Oh iya. nyanyi bila maca sumpah. Kebetam botol. Yo, Iya. sikat yo. Nyuwun tulung alakane radi disebarne ngomong ingkang teng ngajeng pengrawit nyuwun tulung sami lenggah kanan kiri rodok diambakne